Buat Mas Kris, Mas Wahyu, Mas Jogi, Bu, tangan dari atas, oke. Oke, terima kasih. Ya. Sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nang soranging kudu tak terima sing paling tambah wong tuwa ana kaya ora ana ning ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana korban berjuang ninggalan dhewean ora ono senja dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kudu pisahan aja nganti ana kati korban berjuang ninggalan dhewean ora ono sing jalo keluarga sing kaya ngene